ora gek terus langsung kesusu musyrikne sapa-sapa lho jan saiki iki wong-wong iki ngerti setengah-setengahe kesusu. Sinau ya belajar pemahamane iki anggere kira-kira iki urung final, urung mentok, aja kesusu dikatamke sisan pemahamane. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan fadilatul ikhlas wa haqiqatuh. Fadilatul ikhlas ya hadhihi wa ta'ala hadirkum ratilake kautamaan ikhlas wa haqiqatuhu lan haqiqate ikhlas, esensinya ikhlas. Qala ngendika sallallahu taala Gusti Allah taala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa ma umiru lan ora den perintah sapa alladzina illa liya'budu kejaba dirapun nyembah ngibadah sapa alladzina Allah ing Gusti Allah tengke mukhlishina hale kang ngikhlasake kabeh bersihake kabeh lahu krana Allah adina ing agama jangan kecampuran dengan sesuatu yang lain. Wa qala ngendika sapa Gusti Allah ala lillahi dinul khalis. Ala iling-iling lillahi kudu kagungane Gusti Allah dinu te agama al-khalis kang murni, khalis murni, ikhlas niku murni. Wa qala ngendika sapa ta'ala Gusti Allah taala illal ladzina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah. Illal ladzina kecebu ngake alladzina tabu kang padha tobat sapa alladzina wa aslahu lan gawe bagus sapa alladzina wa atasamu lan padha cecekelan sapa alladzina billahi lan Gusti Allah wa akhlasu lan murneake sapa alladzina memurnikan dinahum ing agamane alladzina lillahi krana Gusti Allah. Wa qala ngendika ta'ala Gusti Allah taala faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Faman mengkuti sapane wong ku kanan ana sapa man ana iku yarju ngarep-ngarep sapa man liqa rabbih ing ketemu Gusti pangerane man tegese entuk rahmat ya entuk kanugrahan entuk ridho sae ngersa dalam Gusti Allah. Ya fal ya'mal mengko becik ngamalo sapa man. Maka beramallah amalan kelan ngamal solihan kang bagus ingkang sepatutnya dia lakukan sesuai dengan kepantasannya, profesionalitas yang dia kuasai. Tegese beramal itu tidak setengah-setengah, tapi solihan, profesional, secara profesional. Bener-bener dicurahkan segala kemampuan semaksimal mungkin kuwi lho maksude amalan solihah. Wis bola-bali tak jelaske tentang definisi soleh. Wala yusyrikulan orang nyekutokake sapa man tidak mempersekutukan, tidak menganggap bahwa Allah beraliansi atau bekerja sama atau bersekutu atau membutuhkan pihak yang lainnya. Wilo. Jadi kuatne ning jero ati bahwa Gusti Allah itu satu-satunya dan tidak butuh kepada siapapun. Ora butuh kerjasama karo sapa-sapa, ora butuh beraliansi karo sapa-sapa. Tidak ada sesuatu apapun yang menandinginya atau menyamainya gitu. Maksudnya tidak mempersekutukan orang musyrik niku ngono kuwi maksude ning jero ati atine dikuatne ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim kuwi ning Gusti Allah beda karo menungso. Kalau manusia makhluk sak liyane Gusti Allah itu membutuhkan yang lainnya, membutuhkan pihak lain. Mula nek menungso kuwi lak masyarakat kuwi lak yo akar kata sama dengan musyrik, syirik, beraliansi, bekerja sama, bermasyarakat. Maksudnya kuwi bekerja sama, bersekutu, saling membutuhkan satu sama lain. Nek makhluk ngono. Tapi membutuhkan pihak lain seperti yang dibutuhkan oleh makhluk kuwi jangan disematkan ning Gusti Allah. Nek Gusti Allah aja nganggep Gusti Allah kuwi butuh bersekutu, beraliansi, bekerja sama, berpartner dengan pihak lainnya. Gusti Allah gak butuh dengan pihak lainnya dan tidak ada yang menyamainya, tidak ada yang membandinginya. Lho. Aja nyekutokake Gusti Allah. Iktikadkan dalam hati bahwa Gusti Allah satu-satunya bi ibadati rabbih kelawan oleh nyembah Gusti pangerane man, ngawula menghamba kepada Tuhannya, aja nyekutokake, ora mempersekutukannya ahad dan ing wong suwiji pada satu apapun, satu pihak atau satu benda atau satu barang atau satu kekuatan yang lain agak level. Jangan disematkan kepada Gusti Allah seperti itu.
yang butuh bersekutu, yang butuh beraliansi, yang butuh bekerja sama, kuwi makhluk menungso. Dene Gusti Allah beda kelawan makhluke. Laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Gak ono sing madani, gak ono sing mantangi. Wan aliyin lan jinir tasin sahabat Ali karramallahu wajhah wala tahtammu bil qillatil amal wa tahtammu lil qabul. La tahtammu aja mrihatinake sira bil qillatil amali maring kidhike amal. Jangan kamu prihatin, merasa susah, gelisah karena amalmu hanya sedikit. Wahtammu lan prihatin ana sira, prihatinkanlah lil qabuli maring den terimane amal. Yang lebih kamu prihatinkan, yang lebih kamu harus mengoreksinya dengan teliti adalah agar bagaimana caranya amalmu diterima, tegese setitio, cilio, amal, perbuatan atau apapun yang kamu lakukan, senajan mung setitik, tapi anggere mentes kualitas iki ikhlas tenan lillahi taala, monggo kuwi ditampa. Begitu amal kuwi ditampa ning Gusti Allah senajan setitik, kuwi lebih berharga daripada sangat banyak sekali, akan tetapi tidak diterima. Rong panen iki gabah kita akeh banget pirang-pirang sak, pirang-pirang bager tapi kopong. Kopong gak enak isine, gak ono berase. Ya kuwi padha karo wong ngamal utawa berbuat apapun wakeh tapi gak ikhlas. Kakean campuran kepentingan-kepentingan lain saliyane Gusti Allah. Fa inna nabiyya ron sak temune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kekolangan dika sapa Kanjeng Nabi di Muadz bin Jabal. Paring sahabat Muadz bin Jabal. Akhlisul amal ijzika minhul qalil. Kanjeng Nabi ngendika pesen weling maring sahabat Muad, akhlis ngikhlasno sira, ikhlaslah kamu al amal ing amal perbuatanmu. Nek kowe ikhlas nalikane kowe ngamal, ijzika mongko nyukupi ing sira minhu saing amal apa al qalilu perkara kang gedhe. Maka meskipun hanya sedikit amal yang kamu lakukan itu sudah cukup bagimu. Amal kuwi amal iki pokoke segala perbuatan apa sing mbok lakoni, ya salat, ya poso, ya zakat, ya haji, ya tetulung, ya macam-macam berbagai macam perbuatanmu ngamal. Lha isih akeh wong sing salah paham, dikira beramal iki berarti infak. Dikira beramal iki berarti nglebokne kotak amal. Kotak kok amal iki ya wong kotak ki anteng wae kok. Amal iki artine bergerak kok. Berbuat, berkelakuan kuwi amal. Maka apapun kelakuanmu yang kamu lakukan, kowe anggere kowe iso ikhlas. Senajan to sithik, cara Kanjeng Nabi kuwi ngendika cukup bagimu. Wa qala ngendika sapa Yaqubul Makfuf, Syekh Yaqub Al-Makfuf, al-mukhlisu may yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayyiatihi. Al-mukhlisu te kang aran wong kang ikhlas, iku man wong sileman yaktumu kang ngumpetake sapa man, menyembunyikan hasanatihi ing pira-pira kebagusane man. Kami yaktu kaya oleh ngumpetake sapa man, ngumpetake sayyiatihi ing pira-pira olone man. Orang yang ikhlas adalah orang yang menyembunyikan kebaikannya seperti dia menyembunyikan keburukannya. Kuwi nek cara pangandikane Syekh Yaqub Al-Makfuf. Singkate ngono kalau menurut beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam lan ngerti sira, ngerti anna kula syai'in ing temen sedune saben-saben suwiji iku yutasawwaru den temu rupa digambarkan apa ya syubahu arep ento nyampuri hu ing kulo syai' apa khairu saliyane kulo syai'. Ketahuilah bahwa segala sesuatu itu bisa saja tercampuri dengan sesuatu yang lain selain sesuatu itu. Misalnya sesuatu iki beras misalnya diadai ning suwijining wadah. Kula yo sangat mungkin bahwa beras itu tercampur dengan sesuatu yang selain beras ngono lho. Segala sesuatu apa wae. Faida sofa mengkari kalian bening apa syek. Bening ansau bihi saking campurane syek. Dia bersih, bening. Misalnya banyu ya banyu tok, tidak kecampuran apapun. Wa khalaso lan murni apa syek anhu saking syaub, murni dari campuran apapun selain dari sesuatu itu saja. Sumia mongko den arani apa kulo syek den arani kholison ingkang kholis murni. Wa isama den arani apa fi'lu penggawean al musaffa kang den bersihake, al mukhlaso kang den murneake den arani ikhlason ing aran ikhlas. Jadi dibersihkan dari segala sesuatu campuran. Nek cara ngibadah, nek cara amal
menjalankan perintah agama atau menjauhi larangan agama kuwi ya diresiki sangka sekabiyaning tujuan sak liyane Gusti Allah. Tujuannya yang diinginkan ki mung Gusti Allah tok, tidak kecampuran dengan sesuatu apapun selain Allah. Kuwi ikhlas. Lafat ikhlas dhewe iki lak nek cara didelok misale sangka ilmu nahwu, ikhlason. Kuwi lak wazane af'ala. Af'ala yuf'ilu if'alan. Padha karo lafat amana yu'minu imanan. Af'ala akhlasa yukhlisu ikhlason. Wazan af'al kuwi berarti dheweke borongan sekali. Tidak seperti wazan fa'ala yufa'ilu ainnya tasdid. Kuwi kan dheweke bermakna berulang kali. Contone misale nazzala. Lafat nazzala menurunkan, kuwi artine Gusti Allah nurunke Quran, nazzalal Quran, menurunkan Quran berulang kali, berangsur-angsur. Ya kuwi sangka Kanjeng Nabi awal entuk wahyu ngasih Kanjeng Nabi sedo kurang lebih sekitar 23 tahun. Kuwi lak Quran diturunke berkali-kali ngono to. Malah no lafat nganggo lafat nazzala. Beda karo Kanjeng Nabi Musa utawa Kanjeng Nabi Isa. Anzalat Taurat wal Injil. Nek ning Qur'ane Gusti Allah le ngendika nganggo lafat anzala, bukan nazzala tapi anzala. Kenapa? Karena kitab Taurat itu diturunkan sekali, jebret langsung lengkap sak kitab. Injil yang ngono, mulakno lafat anzala. Kuwi lho maksude menggunakan wazan af'ala kuwi, lafadznya sama, akhlaso, lafat ikhlas kuwi sangka wazan af'ala. Akhlaso yukhlisu ikhlason, berarti sekali. Jebret sing padha karo wazan af'ala ya kuwi misale iman, amana, yu'minu imanan. Amana kuwi jane lah asline amana, sakwise hamzah ana hamzah kedua yang disukun. Terus didadekne siji, terus diwaca dawa. Nek kuwi iklal, diiklal kan ngono. Lil diqais sakinaini, krana ketemune sukun loro. Terus dadekne siji dibaca panjang dadi amana menjadi amana. Anae fi'il mudhari'e kok yu'minu, hamzahe metu meneh. Kudune nek amana kuwi hamzahe kan ilang kuwi, fa'il madhi. Fi'il madhi kuwi kata kerja yang menerangkan zaman yang telah kelewat. Amana dadi amana. Begitu mudhari' yu'minu kudune lak yuminu, hamzah ilang, hanya dibaca panjang saja. Mulane beberapa qiraah yang lain, versi qiraah yang lain, qiraah kan wacan-wacan kuwi lak ana sab'ah, qiraah sab'ah. Wacan-wacan cara membaca Al-Qur'an 7 versi. Bukan Qur'annya ada 7 versi, tapi cara membacanya itu berhubungan dengan grammar, gramatika basa Arab. Kuwi lho, krana basa Arab ki yo wis gampangane ngene lho. Aksen logat Jawa padha-padha basa Jawa. Siji ngapak, siji Semarangan, siji Surabayaan, siji Malang, siji sing cerak Madura ki ngendi kae. Lah kuwi lak mirip-mirip Madura. Jadi meskipun sama-sama bahasa Jawa, ada beberapa logat Jawa yang sedikit berbeda tapi memiliki makna yang sama kan ngono lho maksudnya kan kuwi. Lah kuwi ning basa Arab kuwi ada accent, ada beberapa logat bahasa Arab yang dalam pembacaan Al-Qur'an itu ada 7 versi. Nah, salah satu versi yang lain maca yu'minu itu bukan yu'minu dengan hamzahnya setelah huruf ya itu masih dibaca sukun ndak. Versi yang lain qiraah itu hamzahnya hilang. Jadi amana yuminu. Nek sumpamane amana tembe yu'minu. Nah, ngono-ngono kuwi lho. Nek kuwi urusane urusan gramatika, ilmu nahwu sorof diiklal kan ngono. Lah kuwi lafat akhlasa yukhlisu ikhlason. Kuwi ya menggunakan lafat ikhlas berarti wazannya seperti lafat amana. Iman ki lak sekali iman sak gemblengan beres, keimanan itu tidak akan rusak hanya karena melakukan dosa besar. Sekali iman, keimanan itu tidak akan batal kecuali dia keluar dari keimanan itu. Apapun yang terjadi ketika dia melakukan dosa besar atau tidak melakukan kewajiban, tidak lantas terus dia keluar dari iman. Jadi ora gek terus wong sing ora tau salat kae terus dihukumi metu saka Islam kuwi ora terus berarti dianggap murtad, ndak seperti itu. Padha karo kuwi akhlasa yukhlisu ikhlason. Ikhlas itu
tidak terus kamu dianggap keluar dari ikhlas, kecuali kamu melakukan sesuatu yang membuatmu keluar dari ikhlas itu sendiri. Jadi nek kowe paham gramatika, grammar, tata cara susunan lafat-lafat bahasa Arab, itu lebih gampang memahami karepe iki piye. Memahami definisi karepe iki piye, ngono kuwi luwih gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ikhlasu ta ikhlas iku yudodi. Merlawani ing ikhlas apa al isyraku, isyrak nyekutokake. Ikhlas kuwi memurnikan hanya satu-satunya. Nek isyrak kuwi nyekutokake. Misale seseorang dengan pasangannya dan si pasangannya itu hanya satu-satunya, tidak ada yang lainnya, berarti dia ikhlas memurnikan hubungan itu hanya dengan pasangannya yang satu itu saja. Kuwi ikhlas. Begitu dia selingkuh atau punya kekasih yang lainnya, maka dia disebut isyrak, mempersekutukan, nyekutokake, membuat aliansi atau sesuatu yang lain selain hanya kekasihnya yang satu itu. Kuwi lho bedane ngono kuwi. Ikhlas lawane isyrak. Faman mongko te sapane wong laisa ora ana sapa man ora niku mukhlison, wong kang ikhlas, ya fahuwa mongko te man iku musyrikun, aran wong kang musyrik. Loh, dari definisi ini lah ya rada medeni to kuwi. Padahal keikhlasan dan kemusyrikan kuwi lak ranahe ati ning jero ati. Tidak ada hubungannya kamu itu melakukan sesuatu atau apapun yang dinilai dari perbuatan ini adalah perbuatan hati. Lah kadang sok ora krasa ning jero ati kuwi nyampuri tujuan utawa kepentingan sesuatu saliyane Gusti Allah tanpa sadar kalau dari definisi ini dia masuk ke dalam kemusyrikan. Ning aja khawatir, kemusyrikan kuwi yo derajat-derajat, tegese ana tingkatan-tingkatan. Ana sing tingkatane iki dosa, enek sing dosa gedhe, enek sing dosa gedhe banget ngasih radi ngapura, kuwi ora gur ning jero ati. Punya tujuan atau kepentingan sakjane Gusti Allah, tapi sampai ditunjukkan berupa perbuatan zahir, misalnya nyembah patung, nyembah geni, nyembah kayu, nyembah srengenge, nyembah bintang dan lain sebagainya secara zahir, secara lahiriah dheweke melakukan perbuatan itu, tidak hanya tersimpan di dalam hati tujuan selain Allah atau menyembah selain Allah, tapi sudah ditunjukkan, diperlihatkan eksistensi dalam kehidupannya itu benar-benar menyembah saliyane Gusti Allah. Lah kuwi kemusyrikan sing paling pol dhuwur sing ora bakal di ngapura kuwi lho. Kalau sampai dia tidak bertobat sebelum kematiannya. Jadi yo meskipun dalam definisi ini termasuk musyrik, tapi kemusyrikan itu juga bertingkat-tingkat. Jadi ora terus langsung ke susu musyrikne sapa-sapa lho jan saiki iki wong-wong iki ngerti setengah-setengahnya ke susu. Sinau ya belajar pemahamane iki anggere kira-kira iki urung final, urung mentok, aja ke susu. Dikatam ke sisan pemahamane. Illa anna syirka, lho iki keterangane kan ya ngono. Illa anna syirka kejaba temen setuhune syirik nyekutokake persekutuan, mempersekutukan kemusyrikan iku darajatun pira-pira derajat, ada banyak tingkatan. Mulai dari tingkatan yang paling kecil, cara nek Kanjeng Nabi asyirkul asghar, kemusyrikan yang kecil kuwi riya, pamer, yang seharusnya ibadahnya itu hanya untuk Allah, tapi ternyata di hatinya mencari perhatian manusia atau apapun selain Allah. Kuwi lak ya wis mempersekutukan, tapi nek cara Kanjeng Nabi kuwi diarani asyirkul asghar. Mula Kanjeng Nabi lak bola-bali tak omongke, inna akhwafa ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Sesungguhnya sesuatu yang paling saya khawatirkan dari umatku adalah kemusyrikan yang kecil. Qalu wa masyirkul asghar ya Rasulullah. Para sahabat bertanya, apa itu kemusyrikan yang kecil ya Rasulullah? Qala arya. Kanjeng Nabi menjawab arya, yaitu pamer. Wila mulai tingkatan kemusyrikan sing kecil, sing cilik, sing lembut, sing samar sampai tingkatan yang terbesar yang tidak akan diampuni sebelum orang itu bertobat ketika masih ada kesempatan di dunia. Kuwi wa qad jarul 'urfu 'ala takhsis ismil ikhlas bi tajrid qasdi taqarrubi ila Allah ta'ala an jami'i syawaib wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah.
kasih